Sisi Fadila. Kokuase. Mama Dea. Bude besek, bude besek. Mama Hade. Dimas Ciput. Yen dipikir-pikir wong lanang enak e dewe. Pantes diarani wong lanang sing pinter kode. Yen bengi begadang esuk jaluk kelawan. Wong wong adon nakoni jawabe karo nyewoti. Bos maju mundur. Hal si salah nanging jawab bisa mungkin wis biasa bohong ya wis lumrah. Ada tewong lanang yen ngomong ake kebuan. Oh, bos maju mundur. Bos maju mundur. Iya. Bos maju jaya, bos maju jaya, bos maju jaya, bos
Maju mundur jaya, terima. Ape wa ape.
mundur jaya, maju mundur jaya, maju mundur jaya. Yang masih saya. Jaya. Beli ning kene mau sejen ki. Terus apa lagi? Apa JM?